Unggal masjid duwe keunikan lan nilai sejarah kang beda-beda. Salah siji ning Masjid Besar An-Nur kang didirikaken ning taun 1989. Sejarah pembangunan masjid kien awale masyarakat setempat ngelakuaken ibadah sembahyang ngagunakaken tenda, terutama pas bulan puasa. Jadi seiring berjalannya waktu lan semakin padate komplek perumahan, diajuaken kanggo ngebangun masjid kang diarani Masjid Besar An-Nur. Arsitektur bangunan masjid kien duwe ciri khas dewek. Salah siji sengawit awal ngadeg sampai sekian, ana jeruji kang jumlahe akehe 99. Hal kuan ngelambangakan Asmaul Husna kang sekian dikembangakan ning bagian tembok tiang berupa ukiran singkayu. Kanggo luwih ningkataken kemakmuran masjid, masyarakat setempat bareng bari pengurus DKM masjid arep terus ngelakuakan kegiatan positif. Husein Sadra, RCTV Cirebon.